Kompak Mas. Jan kompak banget. Inje, kula saparepian niki para warga. Nggih. Nglurup nggih. Nglurup nggih Sumberjo. Sumberjo, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Inje. Mas iki aku dikon nyapa Mas? Nggih sampean takon nyanyi. Nggih, disapa dulu kalian ingkang tuan rumahipun. Tuan rumah cinten nggih, Bapak Cek tak sinten? delok teke gampang lali ya. Nggih, Ibu Purwanti. Ibu Kalian Purwanti. Bapak Ali Ali. sugeng dalu. Menika hajatipun apa Mas? Kitanan. Oh, kitanan. Nggih. Menika ingkang asma Moh Resa Airlangga Saputra. Oh, inje. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, sampun Sembah nuwun. katimbalan wonten Nggih. mriki nggih. Inje sakniki langsung nyanyi mawon kula paringi Nggih. kagem warga nglurup dan juga buat Nggih. Wonten tuan rumah. request niki mangke. Request. Nggih, wonten saking Taiwan. Oh, Taiwan. Nggih, kadang mriki nggih. Adoh ya Mas. Wah tebih ningali Nggih. teng live streaming. Oh, Nggih. inje. Nyuwun Lestari. Oh, Lestari. Terus Inje. wau anyang-ayang. Anyang-anyang. Anyang-anyangan orang ngono maksudnya iki. Ayang-ayang tok. Oh, hayang-hayang tok. Heeh. Terus dadi loro. Oh, ngate. Dadi loro. Sigar. Oh, sigar. Ya Allah. Dadi loro. Dadi loro sigar. Inje. Nggih. Niki langsung dipinangkan inje. Nggih. Requestipun. Nggih, requestipun. Nyuwun apa ya, Mbak? Nje, tak nyuwun piyambak. Ambek menawi Bapak Ali kersa minggah dateng panggung mriki. Lah nggih, monggo to, Mbak. Kakung pami nyekar sigar nggih saged monggo. Lho, kok guyu engko lah Mbah iso iya. Mbah Kakung ya untuk sigar lho. Monggo para tamu Nje. menawi nyekar monggo langsung minggah teng panggung mriki. Nje, sampun Mas. Sampun. Niki napa? Lestari Wah, Lestari riyen nggih. Spesial juga buat semuanya. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wangi semi harum kembange melati dasar wulane dadari wong bagus setya remaksa nolo karati iko katya sulisya ing nindra hanjang kepi trisno rasa trisno kang sejati manggih Lestari hangitung tembang suci neng semi sajroning ati sayamu amadangi sang ratri dadya gembange ati angan-anganku lelono tawa mitir angane anganan lungamu nambus marang kabagyan banget manisi sinawan ayo hey wong bagus setya remasa nolo So. sajat apyoring
Kartika Kadya sulisya ing nendra Hanjang kapi tresno Rasa tresno kang sejati manggih lestari angidong tembang suci nyang semi sajroning ati cahayamu amadangi sang ratri dadya kembange ati angen-angen kulelono tawa miteri tanpa wangena menembus marang kebahagiaan banget manise sinawa turangga budaya pancen apik tenan. wah asik-asik yang bisa nyanyi-nyanyi bareng monggo yang sebelah sini yo. Ayo. Wong bagus setya rumaksa nolong dan abering Kartika Bapak Kadya sulisya ing nendra Ibu selamat malam Hanjang kapi tresno Mas Jack Dalam rasa tresno kang sejati manggih lestari hangidung tembang suci nyang sami sajroning sepi cahayamu amadangi sang ratri dadya kembange ati angen-angen kulelono tawa miteri tanpa